Yatro Satyo dimaknai sebagai suatu perjalanan dalam upaya menyelaraskan hati serta jiwa yang merujuk pada kebaikan atau kebenaran. Hanoman Satria berwujud kera yang berwarna putih. Sejak kecil hidup selalu berhadapan dengan cobaan serta rintangan. Dari kepedihan yang terdalam yaitu kehilangan seorang ibu sehingga ia harus melanjutkan hidupnya tanpa orang terkasih. Hingga kisahnya yang dibakar hidup-hidup oleh kobaran api Alengka demi menyelamatkan putri tawanan Raja Angkara Murka. Dalam memenuhi tanggung jawabnya, semua itu dilalui dalam upaya penyelarasan dan laku putih. Perjalanan Hanoman dalam penyelarasan hidup. Yatro Satyo, selamat menyaksikan. Satria pinilih mandraguna. Mantan minggu tanding yuto bengkasang angkoro greget sengguh Hanumantan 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 minggu tanding yuto bengkasang angkoro. Hanumantan minggu tanding yuto bengkasang angkoro. Hanumantan minggu tanding yuto bengkasang angkoro. Obong, ayo, obong, ayo, obong, ayo, ayo, obong, ayo, seret, ayo, obong, ayo, obong.
mati. Wis ora sepadang srengenge kae. Nanging yen kowe kepengin nemoni jagating padanging jagat sanyatane iku bisa kanthi tinemu ateges padanging jiwa lan atimu. Ngera anakku Anoman. Mula uripku iku kudu dilambari sifating kanthi ikhlas lan laku putih. Ya iku kanthi laku kang becik.
Anakku Anoman sing bisa rampungke perkara iki ya kuwi mung satriya kebar ing sisih kulon kono. Ayo digoleki bareng-bareng.
Ana pamiko ing antarika aja duta pinilih Prabu Rama anje Japantala tumut jualengka wani brasta sang angkara ana pamiko ing antarika aja duta pinilih Prabu Rama anje Japantala tumut jualengka wani brasta sang angkara.
Ing griya wanodya endah solah bawa sang sembratan ing griya wanodya endah solah bawa sayem prabu dadi godaning jiwa sang sembratan ing griya wanodya endah solah sembratan ing griya wanodya endah solah bawa sayem prabu dadi godaning jiwa.
legegek kekukek sak tulito me Gerana kuanoman yo kuwi kudaning laku putih yen ora tetep ati bakal akeh pacobane saiki kowe wis rasake dhewe to Ger kapok apa durung mah ming beker ya saiki tak goleke tombo aku ngerti sapa sing bisa nambani kowe ayo tak papah ana ing gegerku gliak-gliak yo Ger anakku awas di depan ada batu lompat lompat nah ono kayo Ger lompat Ger ayo jiro lu lah ben kapok kowe inteni boyok kowe lara ayo nah kene neng buriku Ger ayo kae galo neng sisih wetan ana manuk suwiwine tuge mongko tok tambani dhek nambani kowe yo berangkat Garuda Sempati aku nggawa pasien tambah nono kuwi mripate rawiro ditambani yo Ger wah mripate dina itu kaya mengkono wis bregas saiki wis bregas anakku anoman saiki gantenan tambanono Garuda Sempati kanggo aji-ajimu kuwi Sempati ayo dicoba ayo Ger melu kae aku mes ketenan dituntun ayo liak-liak yo kowe mabur kowe ora dur aku sing unet weh ayo lanjut ke lakuku Thank you.
Togok. Kang. Kang Togok. Nondi ya Kang Togok ya. Kang Togok. Ana suarane ning lirih ki nang endi ki? Kowe endi lho? Nang kene. Kang? Aku ki krungu suaramu ning kok meng lirih ki kowe nang ngendi, Kang? Iya kok mati urip, kowe urip. Iki lho bayar listrik kok yo. Bilung. Oi. Kang. Kowe ketutupan sing apa? Selak deres, Kang. Kowe nang ngendi? Iki. Walah. Kang. Tak mrono. Alah Kang tak goleki kena ki. Lah aku ki nang kene goleki kowe ya wae ana suarane. Leng kok ora ana wujude. Lah aku mau ki dikon nang nggon sing udan-udane. Oh, Tak kira padha. beda. Jebul kowe nang nggone Iyup. Ah, aku wis wong tuwa. Padha aku ya tuwa. Tuwa kak goblok. Kang, Aku mau ki mrene. heeh. Ki weruh wong wedok ayu. Wong wedok ayu. Heeh. Aku mau le weruh neng Taman Suda. Jenenge Sigit, wakule Batagor. Wedok kok Sigit. Oh. Sito, sapa? Oh, aku ngerti Wilung. Sapa, Kang? Kuwi jenenge Siti. Siti. Sinta. Oh, Sinto. Sinto ki sapa, Kang? Sinta ki yo wong wadon sing ayu tenan sing ana nang Taman Soko kuwi. Sing nggawa ndene sapa kok iso nang Taman Soko kuwi? Waduh, Nek lali ta kowe sapa sing nggawa? lali aku. Sing nggawa ki ya bendarane awak dhewe. Prabu Rama Wijaya. Prabu Rahwana. Oh, Rahwana. Aku ki yo Kowe iki kok ro bendaramu kleru ki lho. karang yo wis tuwa yo. Ketara ora tau mangkat lati. Kowe yo mung mangkat lagi mau. Ngene, Kang. Piye lho? Iki awak dhewe nderek bendarane awak dhewe iki nang acara apa iki? Iki awak dhewe nderek bendarane awak dhewe Prabu Rahwana. Iki ning acara mengeti hari jadi Trimurti. Sing kepira? Ingkang kaping 79. Wow. Ya nek ngono tak dongake mugi-mugi Kalurahan Trimurti mugi-mugi dadi kelurahan sing maju. Jelas, mugi-mugi dadi kelurahan sing iso dienggo contoh kelurahan liya-liyane. Amin. Muga-muga warga Trimurti lancar rezekine. Muga-muga do sugih. Wah, Muga-muga utange lunas. Ning ampun utang melih. biasane ngono kuwi. Muga-muga sesuk ngundang awak dhewe meneh. Ah, Oh to, Kang? Mm-mm. Heeh. Murah kok. Ah, sambatan. Nang kene iki mek disambati. Yo, kowe kuwi arep sambat apa, Kang? Aku iki ngene. Iki aku ki mau kimpen. Kimpen apa, Kang? Kimpen teles-teles ngono kae iki. Kimpen apa ya? Mimpi basah. Oh, uduh, ngawur. Lah teles iki. Ora kabeh teles ki mimpi basah. Mimpi apa?
tak pikir sik kang wong tua lali. Aku ngimpi kebanjiran. Kebanjiran. Oh. Banjiran. Gede kae ngelelep omahe awak dhewe. Kelelep awak dhewe iki. Oh, wah dhewe. Wah, bingungku tulungan ngono kae lelep nglangi kowe. Keli kowe mau nek ra tak tulungi kok keli amor kuning-kuning apa aku mau. Wah. Terus kepiye kuwi mimpimu kuwi mau? Dadi nang mimpi kuwi mau sing banjir gedhe. Ki aku samar-samar kaya ditulungi karo si Semar. Semar. Heeh. Aku tok kaya tau ngerti kuwi ning kuwi sapa to Kang Togok? Semar kuwi kae sapa? Wah ya oke ana sing cemlorot kae sapa Kang? Hujan yang rintik-rintik. Mas yo blene Mas. Bulan. Bulan apa iki? Mas. Wah, rene. Oh, Kae sapa Kang? kae ki Semar. Semar. Kok padha kowe bentukane? Ndoke gedhi. Bokonge. Oh, bokong to kaya ndok ya kadimburi. Ojo ora bondo. Iki udan ki medhon kan iki. Iki sapa Kang? Yo iki Semar. Iki Kang Semar. Iki Kang Semar. Kang Togok. Wah. Kang Togok. Suwe ra pedhot. Duh, sapa iki? Kang, Ngon-ngonmu apa? Kudu iki. Iki ki mau nemu ning kali. Wah, tak aku padake telekmu aku. Ya sejenge kowe. iki kepinteran apa ya ndase botak sithik. Ora iki mau. Iki mau rada kudanan njur mlorot rambutnya tak buang. Gorokan ketiban cengkir. Waduh, Karo cengkir. kudanan. Aku mencengkir mbok ngambil sisan. Wah, aja nek kabeh mesake nang komodan. Kang, Aku iki nek bendarane nek beda to karo awak dhewe. Oh ya beda. Kosike. Ora ngerti sejatine Semar kuwi sapa? Sapa Semar? Semar kuwi adikku. Adimu. Heeh. Deloken lho. Kowe kakangne. Heeh. Padha to? Padha. Padha. Aku adine Kang Togok. Pertanyaanku kok mbiyen ndoke iso gedhi-gedhi ngene iki piye, Kang? Biyen kepenyak. Wah. Gendel berarti. Aku ro Togok. Mbok ngeyup sik Kang, ngalong kok iki ra ono yop-yop apa? Heeh. Ayo Musri. Musi. Mbene ra sanggo musik. Aku sing kesel dhewe kowe mung timak-timik aku icak-icik. Oh, Ajen ngono ayo kuwi cek kok. jenise takdire ngono kok. Kang Togok. Baleni mau le omong ning kono ya. Medhongke kuwi sapa? Iki Kula mbilung. Bilung. bilung. Nah, dadi ngene lho, kene. Tak nek sejarahe yo. Kowe kok malah melu lungguh ayo, Kang. Dadi mbiyen aku ro Togok. Kene iki lho, ora krungu kowe engko. Ro Togok, Kang. Nggih. Mak dhewe mbiyen kuwi awujud endhog. Heeh. Endhog sing kulite dadi togok, Isine putihane dadi aku, kuningane dadi Dadi? kae Bathara Guru kae. Aku? Kowe teleke pitik. kowe Sing iki neng- diomongi nang kali kok. Nek elek aku ya. Iya. Jinise. Kuwi
Kowe iki anu ae lho, nek wong ndok pitik rak ana teleke sithik-sithik, aku kowe. Oh, aku saka telek berarti. Oh, kuwi. Kowe kok darah jenis ora aku? Ora. jane ora ndo jenes. Ning aja ngomongke telek iki para rawon iki lagi do Oh, mangan. medel mawon. Nyuwun sewu nggih Bapak Ibu nggih. Nuwun sewu nggih. Kok men Bapak. 1000. Nggih, 300 biasa. Ngoten niku. Kula 150. Kok mung 150. Ora apa-apa mesok kok. Terus Apa iki? bajutane Tak jak ngeyop. Maneman kostume leh kunyileh. Oh, tanggung Ndak selak. jawabmu. Ora. Kulitan. Kok ndak dadi rambak. aku makili Kang Togok, Piye? Mas sinten namine? Semar. Mas Semar. Niki gandeng panjenengan iku sanes bendarane. Piye to? Kok sanes sih? Benten bendarane kalian kula kalian Togok. Oh. Jenengan mriki wigatine punapa? Aku mau melu bendaraku sing diutus Rama Wijaya diduta kon jupuk Sinta ning Ngalengka kene. Wah, iku apa bendaraku? Ana kethek barang, Kang. Kang Togok, Waduh, nyokot ora iki? Ora, wis iki bendaramu. iki bendaraku. Aku munyuk. Wes senajan munyuk wis sekti mandraguna. Oh. Ning buntute kirike, Gok. Weh, buntute rak padha wae. Oh. Kuwi kok nggo sarung ki mulai kok ngendi? Ora aku nek nyokot kuwi lho. Ora, tak alangan. Kuwi nyokot ora, Mas? Jajal, dijajal. Nyokot ora. Oh, Oh, iki coba ditabuhi kaya oleh dek munyuk kae kok lewangun. Iso ora kae? kon golek Nyobone duit kae? iso ora? Coba dicekel, Kang. Oh, nyokot to. Kuwi nggonmu darani gedang kuwi. Ayo nanggap leh dek munyuk sithik ora apa-apa. Senajan bendaraku. Oh, Kuwi kae njaluk tabuhan kae sing nyoga kae. yo. Ah. Ana apa meneh ya? Permainan apa meneh? Kene bendaramu seragam. Sik, Mas, sik, Mas. Apa gelem? Sik, Mas. Iki gandeng nang kene iki. Nek nang kene kan ora oleh apa-apa. Oh. Coba ning arep kono kae. Oh, jajal. Oh, ah. Oh. Coba. Oh, ini bopo. Apa sing ngucul? Oh. Oh, gelem to? Sik iki Iki mau bendaraku. muni piye? Iki mau kon benake iki lho kostume do pedhil. Oh, Kowe dong ora basa kakek-kakek. ora. Wah, Iki Apa? kaya sosis bakar. Sik. Bakule sosis bakar terus saya mboten ibu-ibu. oh, njaluk es krim ya. Terus sik. Adem-adem kok es krim. Oh nggih, sedasa nggih. Mengke kalian Pak Lurah. Pak Lurah le Pak Newo enten nika. Oh. Nah. Pripun, Doro? Ngomong apa, Mas? Oh. Iki ngriyak apa piye? Iki Enak arep idu didokke nggon kono. Kono kene tak biji. Omah. Omah. Heeh. Oh. Oh. Dadi Omah dadi omah dirut. Ngalengka. Sedilo meneh. Waduh, kethekku guyu. Oh, ayo lu omah dirut kumu kok. Sing dirut sing ngalmu. Kang Togok, Eh, sing ati-ati. Heeh. Wis diwelengi jaman semono kae. Bendaramu kuwi kon sing ati-ati nek ra ngantet yo dilo meneh bakal kedaden. Ora iso. Ora iso. Bakal diobong. Prabu Rahwana Sakti e. Jaya. Sakti. Rahwana sapa? Mandraguna. Iki kakangku kok melu ngeyel to iki. Ah, kan biyen Kowe bakal tak tulungi. Senajan Alengka bakal diobong. Kowe ro Kakang Bilung ora bakal kobong, bakal slamet kadonyanmu. Oh, kira-kira tenan ora kuwi. niki takne pratandha ben supayane kowe ora bakal kobong. Nggih Kang, lamet nggih Kang. Jare aku telek kok kobong. Wis tasah bahas telek meneh jare. Oh, iya. Ora apik ro Pak Lurah ae lho. Oh iya. Ono Pak Newu. Ngapunten ya Pak Lurah. Sosise sias. Jejer. Duduk lenggah manis. Ayo ilong menu kene. Payunge digahke pamali ra elok ning nggone yupan. Mepet. Oh, iki cen anune mau tak suka parisuka genduren po. Ning ora. Sik Mas, mau Iya. nang cerita kowe ora kurang ajar karo kakangmu lho. Oh, Akone sutradarane kok mang lah iya we kita gawe dhewe to. ayo sembuh mau. Oh, cek. Tadi briefing kok aku. Intine ngene iki mau. Nah, kon ngalungi. Nggo pertanda ben kowe ora kobong. Oh. Ah.
Ya pokoknya aku meng manut kowe, Mas. Oh. Manut gue aku. Mas. Iki. Kowe arep slamet apa ora? Iki ceng aku sik kanggo, Mas. Ben Mosok slamet. ngene iki cendra kobong nang le mati carane beda ming. Oh, iki. Iki. Waduh. Tak yo ngene iki to ben kowe slamet. Nek dene ora bakal lunga-lunga. Wis tenan yo. Tak lakoni anggere engko aku ora slamet. Heeh. Slamet tak goleki. Wes manut aku. Iki sing goleki. Oh. Ha iki Iki ya slamet. mesake kakangku mah tak garapi. Wes. Ora kena. Iki saiki aku kudu ngopo, Mas? Wes saiki diandani bendoromu. Nek tetep ngeyel ya wis. Ngeyel kepiye iki? Aku kon ngomongi bendara piye leh ngomong urung cetha. Saiki ngene. Sinta kuwi rak bojone Rama Wijaya bendaraku ya, Wen. Heeh. Kuwi rak bojone Nggih. wong. Nggih. Kok diculik rak yo ora ilo nyulik bojone wong. Ning kula wae sumerep Sinta ayu wae mosok diculik ya ora oleh. Ayo kan ra ilo. Nek bojone wong Lanangan pundi sing weruh wong ayu mboten remen? Nggih ta, Pak? Oh, mboten wani, wong enten garwane. Jare di. Oh, garwane galo. Nek bune galo. Maksudnya niku garwane kok sing ayu-ayu. Bu, sosise sia-sia. Wes. Wes ngono kuwi ya. Dielingke bendara murah wana. Nggih, Mas. Nek Siap. tetep ngeyel bendaraku sing bakal tumindak. Ya wis pokoke nek dhewe manut wae karo Mas Oh. iki sing ngerti kuwi aku ora dong. Sangli. Wes. Ya, kula tak pamit riyen. Sik Mendika niku kalih. iki. Ah, kok ora krungu lek omong nek niku. Nuwun ya. Nggih, Nggih, matur nuwun nggih, Mas. nggih. Eh, Kang, aku bali sik ya, Kang. Nggih. aku ki arep Ora pamit, diwarai bendaraku. aku pamit. Kowe kok dong basane. Bapak-bapak sedanten kula nyuwun pamit. Nggih. Pamite garing. Yo. Sik ya, Doro. Ora bakal iso. Ayo. Wes, penting gayeng.
satri wahendahe semane perawan notya ngridu ati semunar lintang ing ratri.
greget sengguh Hanumantan Minggu tanding yudo Megasan Anggoro greget sengguh Hanumantan Minggu tanding yudo Megasan Anggoro Hanumantan Minggu tanding yudo Megasan Anggoro greget sengguh Hanumantan Minggu tanding yudo Megasan Anggoro greget sengguh Hanumantan Minggu tanding yudo Megasan Anggoro greget sengguh
Obong. Obong. Ayo diobong. Obong. Iki. Obong. Manoro Seto diobong, Obong. dicekel. Dirangke diobong, Ayo, diobong. diobong. Ayo Obong. diobong, diobong. Obong. Ayo. Obong. Ayo. Obong. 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 Diobong, ayo, diobong. Ayo, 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 ayo. Yo, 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 yo. Obong. Obong. Ayo, obong, obong. Prabu Rama Hadir Jabat Tolo Tumut Jualengko Wani Presto Ing Anggara
Thank